Bismillahirrahmanirrahim. Hamda yuafi ni'amahu wa yukafi majidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi wa ashabi ajmain amma ba'du. Dumateng para rawuh yang dihormati Allah, alhamdulillah dalam kesempatan malam hari ini kita sudah sampai masuk pada bulan Ruwah, ya. Bulan Ruwah. Sebentar lagi Ramadan mensiasati bagi yang belum pernah mengikuti dasar tauhid mulai awal, saged mungkin dereake di dalam sasi Ramadan biar ra bingung masalah nek delok ngrungokno film niku, nek nontok pas episode tengah-tengah niku bingung. Iki sapa mungsuhe? Iki sapa lakone? Ora ngerti. Tapi nek ningali mulai episode awal ibarate nggih mboten bingung. Mula sangka niku sing dereng pernah nderekake dasar tauhid mengki saged nderekake di dalam sasi Ramadan. Bapak Ibu jamaah rahimakumullah, kita lajengake tausiah rutinan Sabtu Pahing. Materi yang kami ambil pada malam hari ini terkait masalah rosoni roso, artine terkait masalah zikir sing nomor 4. Jane ya ra umum iki kok dibahas, tapi ya apa le bahas, tidak ada sedikit pun terkait masalah rahasiane Allah sing tak tutupi, mboten wonten. Lebih-lebih sing wonten dikir nomor sekawan yaiku fana'ul dikri. Iki keterangan sing ana zikir sing nomor 4. Jane ya ora diterangke. Pean mengki paham dhewe saat ketika zikir sing nomor 3 iku mlaku. Zikir nomor 3 nek wis mlaku, sing nomor 4 dengan sendirinya jenengan paham piambek. Penake ra diterangne ya. Hah? Diterangke mawon. Wis saderenge kula terangke ibu. Karo kula mbahas iku ibu. Bukane ra bisa kula bahas mboten. Wis saiki ngenten. Sampean nalikane duweni wong tua. Ketika wong tua kuwi
jenengan, jenengan piye? Piye? Muntah. Isine gak gelem. Wong ora gelem ngono lho. Tapi musuk cah bayi arep nyusu terus. Lah ora to. Ora. Cah bayi kok ya kudu disapih utawa dipetot saka mi. Lah iku ya wis ana aturane apa kok ya disapih. Apa ya kok ya disapih. Nek sampean secara manusiawi ra gelem disape bayi kuwi, kira-kira jenengan saged ngadepi ya. Andai kata hukum harus disape itu terjadi, rasane sih ra gelem. Tapi iki harus. Rasane sih berat, tapi ini harus. Apa tujuane kok ya disape? Kok ya dipethot sangka dene mi iku piye? Lah, niki Bapak Ibu. Setunggal, jikalau toh masanya sudah, saat sudah datang, iki nek sik mik terus dadosake nakal. Cara anak nggarakno cengeng, gak duweni berdikari. Mosok ya terus jagane ae. Lah ora to? Mboten. Wis. Sadereng tak bahas dikir sing nomor 4. Iki ana hubungane ambek doa ul khudri. Apa? Ndonga sing posisine ndonga iku ketahudur. Ketahudur. Ana kalane ndonga iku diperintahke atau ndonga iku harus terjadi ketika saat situasi bagaimana. Dan juga ada kalanya ndonga iku ra oleh. Artine di saat posisi bagaimana jenengan iki gak oleh ndonga. Ngaten. Wis. Karo-karone iku yo gak salah. Siji merentahno supaya ndonga. Sijine mencegah supaya ra ndonga. Andaikan ndonga itu harus khudur. Niki. Di saat posisi diperintahkan ndonga oleh karena sifat basyariah iku masih berlaku. Sifat basyariah iku masih berlaku krana kuwi dilungguhna ana nggone makom am. Di monggo ningkunu diterangke yen kuwi ra ndonga. Ndonga apa to? Ndonga iku apa to? Njaluk.
kasaran iku njaluk. Lebih kasar maneh ngemis. Ya. Ngemis. Kok pasar maneh ngatur. Ngatur, ngerti ngatur. Ngatur. Wis. Iki di makom am iku harus dungo iku harus diperintah ni udhuni astajib lakum. Oleh karena situasi hati iki bodoh, tata krama nang Gusti Allah mongko ndonga ing keadaan kaya ngene iki dibuku ora apa-apa. Budu ati budu nang Gusti Allah. Wis. Sehingga ngomong ngene, kuwi nek ranjaluk utawa randunga diibaratne wong sing sumbung, wong sing rabutuh ngono. Wis. Situasi sing kados mekaten Bapak Ibu di dalam makom muhadharah iki rapopo. Tapi ada situasi di mana di situ jenengan dilarang utawa dianjurne aja ndonga. Aja ndonga. Aja njaluk. Yen kuwi njaluk, njaluk sing ya apa to iki? Njaluk sing njaluk kuwi rahudur. Iki nek lamuno terjadi mongko podo karu mbuka yen Gusti Allah iku duwe sifat meleki. Padahal duduk sifat Gusti Allah. Meleki iku gak dadi sifat hakikate Gusti Allah. Lah piye? Ya kudune meneng sam'an wa ta'atan. Ibarati pengabdian iki rakrono popo. Rakrono popo diwenehi yo gak nolak, gak diwenehi yo gak ya gak jaluk. Situasi hati yang seperti ini Bapak Ibu, iki memang enggak oleh jaluk. Dungo iki ora oleh. Khawatiring ku nek dungo iki mboten khudur niku lho. Apa sih khudure ku? Dungo sing ati iku gak madhep makhluk. Apa yang disebut makhluk adalah tujuan. Khasili maksud iku yo tujuan, iku makhluk. Dungo sing gak arep-arep, sing den jaluk ing dalam ati, senaoso lesane iku mau klebu njaluk. Iki hudur. Hudur. Pengabdian sing betul-betul pengabdian dateng Gusti Allah ibarat dadi burui Gusti Allah, iki ra eneng tendensi macem-macem. Karakter hati yang seperti ini biasa nih Bapak Ibu selalu ngetutke apa
sing muni ning jeroni ati yang dibimbing oleh warid minallah. Niki. Apa sing terlaku di dalam hati yang dibimbing warid sangka Gusti Allah. Senaoso apa sing jangi terlaku iku ing mungguh manungsa iku mau disengiti. Ngerti disengiti ya men? Digetingi. Nah niki. Piyambeke apa? Mboten bahas utawi mitung akibat-akibat apa sing mengke ditimbulne sangka dene kelakuan sing terjadi sing disengiti masyarakat utawa wong liya. Iki poksinya masing-masing. Dia enggak berani untuk berdoa. Nomor loro, oleh gak doa sebabe wis raene itungane nikmat-nikmat yang diberikan terhadap Allah dateng piyambake, termasuk puncak daripada kenikmatan yaiku dikersakne Allah hatine iku bisa nyawang sifat ngedenge Allah. Iki nikmat yang paling puncak. Nikmat sing paling puncak yaiku nikmat di mana ainul basirah jenengan mripat ati panjenengan iku bisa nyawang sifat ngedenge Allah lewat rasa ing lebete manah jenengan. Iki nikmat sing paling unggul. Gak ono nikmat sing sak liyane kuwi. Ketika saat nikmat iku terjadi pada diri panjenengan yaiku jenenge swarga notok ya. Sing nomor telu, ana kalane doa iku terjadi dalam situasi di mana sifat basariyah iku berlaku dan sifat basiroh juga berlaku. Iki piye ngeten? Sebenarnya basiroh iku ra eneng senajano eneng ono ning kanggo piyambeke ra eneng. Piye to? Ana tapi kanggo piyambeke ra eneng iki piye to? Ya niki kudur niku. Sifat basaria berlaku berarti zahire nyuwun doa dhateng Gusti Allah. Tapi ra eneng kanggo piyambeke. Karena apa? Hakikate sing eneng iku basirohnya. Padha mbek ngene iki engko. Engko akhire tak giring ngono kuwi. Oh ya iku iki nomor 4 ngoten to. Yang disebut sebagai tajalli adalah menetapkan ingsune Allah setelah melepaskan ingsune hamba. Iku ojo diartekno ngene.
berarti Anda telah mengikrarkan diri sebagai Tuhan. Jangan. Keliru ini. Oh, awakmu berarti ngaku-ngaku yen kuwi pangeran. Lah ngono ta iku? Dudu iku sebetulnya itu. Maksud ingsun Allah iku letaknya diawali dari rasa kuwi. Diawali dari rasa ning jerone ati jenengan kuwi. Nyatakno anane sifat ngedeni Allah. Setelah itu, nek ngono ingsun iki Allah. Dong ini gak jadi atek no. Terus saya telah mengikrarkan diri sebagai Tuhan. Ojo, iki keliru. Memang satu sisi koyok ingoten, gitu. Satu sisi memang kados ingoten. Satu sisi. Sebab apa satu sisi kok kaya ingoten? Krono siji jenengan sih nyawang kula makhluki. Loro, kula sih nyawang kula makhluki. Sikta apa masuk ning ati jenengan ta? Nek iku mau dikatakan menuhankan dirinya, padahal dirinya sudah tiada. Ora masuk. Apa sing wis pernah terjadi pada diri Fir'aun? Utawa katanya Syekh Siti Jenar yang mengatakan ingsun iku Allah. Sikta iki butuh teliti lan butuh oncean maneh. Apa yo iso diterima ta? Dikatakan sebagai menuhankan dirinya sebagai Tuhan, sementara hambane iki gak ono. Yo gak iso lah. Iku wis bener. Wis bener ngomongke bahwasanya ingsun iku Allah. Ingsun iku Allah. Bapak Ibu, kembali kepada rasa. Ketika saat rasa iki terjadi, maka hukum sifat basariyah iku pasti lebur. Sifat duniawiyah iku pasti lebur. Lebur. Tondo lebure ning ati sampean iku muncul kalimah. Umpama kula kalimahno. Muncul kalimah yang ingsun iku Allah. Iki butuh riyadhah, butuh prihatin lewat mujahadatu nafsi. Butuh teng mriku. Duh.
wis ning ati sampean muncul ingsune Allah, iku sebelumnya mesti didahului dengan pengrasa urip sing ana ati sampean iku uripe Allah. Mesti didahului ngoten. Ketika saat wis pengrasa yen iki uripe Allah, yen sebab nalikane nek wis lungguh ning kono, mongko hukum sifat basaria iki lebar. Nek wis lebar jenengan diwastani gak butuh papan, gak butuh sandang, gak butuh pangan. Wis ra butuh. Apa sing dibutuhno miturut sifat basariah? Heta, apa iso sampean trimo ta? Sifat basariah iki lebur. Terus jenengan iki butuh apa sing dibutuhno sifat basariah? Mboten saged. Sebab basariah wis mboten wonten. Apa iso tah sampean trimo yen panjenengan iku butuh apa sing dibutuhno sifat basariah, sementara sifat basariah ning ati penuh iku sirno? Mboten saged. Gampangane ngomong ngene. Nyuwun sewu. Apa peno iki sing wis lungguh ning kene iki lho. Peno saiki detik iki lho. Apa mungkin peno iki butuh tumpakan? Mboten butuh. Sebabnya apa? Sebab jenengan wis tekan panggon panggonan. Wis. Saat wis ana panggonan iki kok sampean diwon muli maneh opo gak? Sampean iki kok ana luru keterangan. Sampean dikongkon balik maneh apa ora? Siji, ana kalane dikongkon balik. Berarti ning kunu sifat basaria ditekake maneh. Ketika saat basaria ditekake maneh, iki bukan berarti sifat basaria ada ing punggung panjenengan. Ono tapi raono. Ono tapi raono. Ono tapi raono iki apa? Ngeten. Sampai dikembalikan terhadap masyarakat mana? Dikembalikan masyarakat mana? Berarti jenengan nggih kegawan kerasulan. Sing tak maksud kerasulan iku kegawan perintah, sehingga ini basyarum minkum. Rasulullah dikongkon jawab oleh Gusti Allah ing salah sijine ayat, mat ngomong mat, ini basyarum minkum,
aku iki yo manungso podo karo kuwi, butuh sandang, butuh pangan, butuh papan. Ketika saat basariah iki berlaku, ing mungguh ati sampean itu bukan basariah. Lah basariah apa? Berlakunya itu secara zahiriah. Secara batiniah wis gak berlaku. Sehingga inilah yang disebut sebagai ayat lahu mulkus samawati wal ardi. Yo kedue aku iki kabeh apa sing terjadi kuwi. Gampangane lahu iku kedue Gusti Allah apa mulkus oleh ngeratoni, oleh ngerajani, oleh nguasani sedaya apa yang berlaku ning hukum dohiriyah. Siji. Nomor loro, iso uga radikongkon mulih. Radikongkon mulih iki Bapak Ibu maksude jenengan iki sifat basaria wis gak kanggo, secara dohir iki wis lebur, baik dohir maupun batin. Lah ini ada dua kemungkinan. Siji kemungkinan ini jenengan nyun sewu, andai kata sampean tangi songko dene mujahadah tempat jenengan iku gak tangi ning gak tangi iki piye? Sampean secara dohir didukno dohir, tapi batin iki gak didukno, gak didukno. Sehingga di mata golongan wong muhadoro jenengan iki kebuku wong majetup uto majenun alias gendeng. Yes, niki. Nomor loro kemungkinan sampean iki gak didukno, ya gak didukno. Alias jenengan wis titi wanci wancine. Paham nggih? Napa? Ya, mati. Loh, jan iki lho situasi sing kaya ngene iki lho sing diuber-uber wa asyruhunna bil ma'ruf. Situasi sing kaya ngene iki sing diuber-uber ahli suhud niku wonten mriku. Ra dibalik-balikke. Apa ngono ku ya salah? Mboten. Ing miturut Gusti Allah, tapi semuanya itu disesuaikan dengan posisinya masing-masing. Gampangane ngomong, uberen kaya apa? Nek gak dideleh kunu ya gak enek, lho ngoten lho. Lesano kaya apa? Nek wis dideleh kunu mesti kene. Iki. Lah, iki aja dianggap resiko. Mbun dianggap resiko. Inilah nyun sewu, tadi sudah saya katakan mayoritas itulah yang dicari-cari oleh ahli syuhud. Seperti itu.
Sehingga apa ulama ahli tasawuf, ulama usalihain iku kok iyo kebanyakan rapatek gelem beber persoalan-persoalan sing terkait katanya tentang ilmu rahasiane Allah. Sehingga sampai-sampai sinten Sayyidina Ali iku ngenahno ana ilmu sing sak karung aku gak wani beberno, sebab yen tak beberno mongko aku bakal dipancung. Iki ngoten. Apa sing dimaksud ilmu sekarung kuwi mau? Yaiku ilmu-ilmu sing ana kaitane kalian jarene rahasiane Gusti Gusti Allah. Sita. Ilmu iku dikatakan rahasia apabila penuh gak ngerti. Penuh gak ngerti. Kabeh apa dikatakan rahasia iku asbab kita tidak tahu. Iku lho bahasa. Rahasia iku teng mriku. Andi ono rahasia yang disebut juga ada kebalikan rahasia ini apa? Kebalikan rahasia terbuka yang disebut azwajan jadi karu-karuni tuh jane ngono rahasia gak rahasia iku balik ning awake dewi-dewi. Jane ngono ra eneng ilmu sing dirahasiakne dening Gusti Allah. Dene dirahasiakne, lha apa kok disebut? Mestine dengan adanya disebut itu oleh karena kita tidak tahu sehingga dikatakan rahasia, kita sendiri harus evaluasi. Bukannya Gusti Allah ngerahasiani atas dirinya, tidak. Boten. Lah nek iku rahasia, hanya apa kok yo dikenahno jeneng ilmu tauhid, ilmu tasawuf, ilmu makrifat. Sebenarnya rahasia iku kanggo wong sing kumprung. Ngerti wong kumprung? Wong sing ra gelem belajar. Lah rehning Gusti Allah enggak pernah ngerahasiani ilmu terus iku dadi rahasia kangge jenengan ya dole ana wis tak ibaratne ngene nyapa peno iki kok ra ngerti isine apa sing ning jero kotak sing tak kunci padahal ning jero iku macem-macem isi. Ono emas, ono perak, ono inten, reno-reno. Pano tak takoki. Apa jerone kotak iki? Duka kula mboten ngerti. Berarti isine kotak iku rahasia buat Anda. Rahasia buat Anda. Dan ini bukan rahasia buat saya. Saiki
perlu dipertanyakno. Apa satu sisi rahasia kanggo panjenengan dan terbuka kanggo aku? Jane ngono. Apa ta ono bedane aku ambek panjenengan? Tadi sudah dikatakan ini basyarum minkum. Jane sederhana saja. Rehning rahasia kanggo panjenengan krana panjenengan boten buka kotake. Boten purun buka kotake. Apa salah jenengan iki buka kotak? Bukannya salah. Akan tetapi wajaba alaikum, diwajibkan bagi anda bihudurihi, untuk supaya hudur terhadap Allah. Wajib. Berarti diwajibkan bagi anda untuk membuka kotak. Ningkunu ono prosesi. Minangka gemboke kotak adalah ilmu. Kuncine adalah ilmu. Iku sing harus digenaki. Mengke kotak sampean buka-buka dhewe. Sebatas tak kasih tahu. Ngene lho carane buka kotak. Kene ana sing ngarep ana apa? Sing mburi ana grendele, ngarep ana kuncine. Kunci wis sampean buka, bukae kliru. Grendel diunggahno. Ya gak buka? Buka. Mestine kunci gembok wis dibuka, iki bukae ngenten. Mboten kualik. Nek kualik nggih tetep mboten saged buka. Maksude ngene. Nyun sewu. Iki miturut teori. Miturut teori. Panjenengan iki tak giring dari Mojosari menuju Trawas. Bukan persoalane buka kotak iku teko mburi gak iso. Mboten. Cuman saja kalau miturut teori yang bisa dilakukan, iku harus dari depan. Artine nek dzikir iku aja teko papat menisor nang siji, matan lho. Bukan persoalane gak iso papat nang siji, enggak. Podho-podho ngono ngene. Pun kula wis serak kathik nggo kunci gemboke ra tak buka. Kula mbeto gancu. Nggih ya. Dadi sing jenenge kotak niku kula gancu cek ledeh. Baru setelah ledeh kan isine terbuka. Bukan kok ya ngono gak oleh mboten. Iki kok dadine rusak. Dadine rusak. Ya ora apa-apa iku hakmu. Iki nek kotak-kotak kayu lho Pak ya. Kotak kayu. Iki nek kotak kayu sampean nggo ganju ya mesti hancur. Wis. Bapak Ibu jamaah rahimakumullah. Ketika saat ati sampean tumpaan rasa iku nyatakno anane urip, dan di situ ning ati sampean
nyatakno urip ingsun Allah, mongko itulah yang disebut sebagai zikir sing nomor sekawan. Saniki ngeten. Sampean nek wis ana kunu, kira-kira hitungan menungso kuat pirang jam? Hitungan menungso kuat pirang menit? Hitungan menungso, menungso iku ojo maneh hitungan jam, hitungan detik gak kuat. Hitungan detik niku mboten kiat. Amri kiat iku mangoben sifat manungsane iku kudu sirna. Iki sing wis berlaku senajano sedino rong dino setahun, jari ini sedilu. Hitungan basariah, hitungan duniawiah, iku jari ini awakmu iku mang kiro-kiro gak eling gendengi iku setahun. Jari ini hitungan dunia. Tapi apa yang Anda rasakan iku katanya sedilut. Tak ibarat kengini penosari ketika saat terjaga terbangun suwengi, jari ini sedilut. Iku minangka pelajaran ae. Turu iku minangka pelajaran. Pelajaran. Sehingga saiki ayo nembung ning atine dewi-dewi. Kira-kira jenengan sampai detik iki sing wis dideleh Gusti Allah ning gunung, kira-kira iku wis saged istiqomah turu? Wis gak usah dijawab. Dadi sampean ra usah dewi-dewi. Sing tak maksud panjenengan sing wis dideleh ning gunung. Kira-kira ning gunung wis istiqomah apa turu? Sebab ojo kok dadekno alasan persoalan sifat basariah kebutuhan ndadekno ketundone juhud sampean kali kula, baik di dalam secara khusus maupun umum. Heta opora kita dengarkan keterangan sangka dene Gusti Allah. Sing dawuh ya Gusti Allah, sing ngendika ya Gusti Allah, ngendikane ngene. Kuwi ketemu nang aku dalam situasi kondisi tempat apapun iku bisa. Sebab ning kunu yo ana aku. Mohal sebenarnya bagi manusia, nyuwun sewu proses teori, mohal sebenarnya bagi manusia
yang menyatakan bahwasanya Allah itu sir. Sebab kabeh perkara iku sing nglimputi Allah. Ra masuk ning akal yen kuwi ku ra katon sifat ngedeni Allah ning siji perkara. Sementara sing limputi perkara iku aku. Yen kuwi kok ya ora roh aku. Mongko kuwi iku kawulaku sing sak kumprung-kumprunge kawula. Ra iso tak trimo. Yen kuwi ra roh aku. Nang siji perkara padahal siji perkara kuwi sing nglimputi aku. Kok nggo apa mripat atimu? Kok nggo nyawang apa mripat atimu? Sementara aku ya ning kunu. Yen kuwi tasik panggah pancet awakmu rambedek menyang aku, mongko awakmu tak hukumi sak kumprung-kumprunge kawula. Paham nggih sing kula maksud? Iki motivasinya ngene. Wis ta. Jane ngono. Gara-gara sifat basyariah yang kuat di dalam hati sampean kali kula iki lho, sehingga ndadekake ati sampean kali kula mboten nyawang Gusti, Gusti Allah. Wonten mriku ta. Jadi di dalam tauhid itu sederhana sebetulnya itu. Sederhana. Mek ngene tok to. Ya apa taholi dadi tajal? Tajal mek tok jane ngoten. Muter-muter ngelmune kanggo proses supaya mudah. Sehingga butuh waktu panjang, butuh riado, butuh prihatin. Emang prosesnya nak ngono. Nek diring kesingkes ya mek kono. Ya apa taholi iku jadi tajali. Ya apa ning ati sampean iku gak muncul ingsun, masih berlaku ingsune hamba. Sehingga berlaku ingsune Allah. Mek kono tak sebetulnya itu. Sebab ngene, Pak. Sing dimaksud illa liya'budun wonten mriku. Kecuali tak kongkon nyembah. Wonten mriku to. Nyembah sing piye? Ya nyembah sing genah to. Nyembah sing genah iki ada beberapa syarat. Ya kudu ridho, kudu ikhlas. Ya. Ya kudu ngerti cetha sapa sing disembah iku tok. Lah, tiga hal ini Bapak Ibu bisa dijawab untuk mencapai kesempurnaan ilaliyah budun. Ya jenengan kudu silem ning ketauhidane. Sebab hanya di dalam tauhidlah akan dikuwak lan diproses dibeber. Bagaimana ikhlas sing bener, ridho sing bener, madhep sing bener, piye beberapa kriteria yang harus panjenengan kali kula laksanakake. Nek wis ketemu kabeh, jaduke mek ngene tok. Taholi jadi tajali. Wis. Nek
wis ati sampean iku kedunungan tajali sempurnano. Lenggao sing anteng ning kono sampean lenggah sing anteng. Kenek lenggah sampean dalam posisi nyun sewu, dalam posisi khusus ataupun umum. Yang jelas tanda bahwasanya sampean sudah diletakkan di titik nomor 4 di dalam hati sampean muncul ingsune Allah. Iku tok wis. Wis nek wis ana kunu Bapak Ibu. Persoalan basariyah iku wis gak iso mlebu. Wis boten saged. Detik-detik jiwa diletakkan nyun sewu ingsune Allah. Mongko persoalan yang ada kaitannya dengan sifat basariyah iku gak iso mlebu. Boten saged. Kulus ana dak sing disebut daerah yang steril. Daerah di mana sing jenenge nafsu iku gak iso mlebu. Persoalan duniawiyah ra iso mlebu. Mboten saged mlebu. Ana rong golongan. Sing golongan iku lungguh sing ana kono tok tanpa piyambeki iku didukno sangka dene Gusti Allah ing pelungguhane. Ing pelungguhane. Nggih niku wau sing kula maksud jenengan golongan wong majnun utawa wong majedhup ing mungguh wong syariat. Siji golongan maneh jenengan gak didukno ning didukno. Berarti niki berlakunya basyariah tapi tidak berlakunya basyariah. Penuh wis gak usah milih-milih. Penuh kali kula wis ra usah milih-milih. Sebab gak ada hak untuk memilih. Wis sak tiba-tibane wae. Tiba sing pertama ya monggo, tiba sing kedua ya monggo. Tapi kula ngomong biasane. Biasane nek senajan sampean gak milih. Nek prosesi iku mojosari trawas. Biasane didukno tapi gak didukno. Mudun tapi gak mudun. Basariyah tapi basiroh. Biasane ngono. Iki ngomong biasane lho ya. Bisanya ngomong biasane iku sebab wis mari ana studi praktek. Iku namanya ijtihad. Ngambil satu keputusan setelah survei di lapangan. Iku namanya ijtihad. Ngambil keputusan biasane ngene iku krana umume biasane iku ngono. Nek mojosari trawas sing jenenge wasilun iku biasane nggih didukno tapi gak didukno tapi
yo gak didukno. Didukno hakikate gak diduk, gak didukno. Tetep lungguh atine dateng Gusti Allah senajan dohir iki mau lungguh ning duniawiyah. Nah, biasane ngoten. Tapi biasane senajan wis biasa, kadang-kadang yo enggak biasa. Artinya piye? Isa uga 1000 banding 1. Biasane didukno dohire kemawon jroning enggak. Kadang-kadang iku yo gak diduk, gak didukno. Iki berarti gak biasa. Belango mantek kan ngono. Dadi umumi iku didukno hakikate gak didukno. Ono ae siji loro iku mang gak diduk, gak didukno. Yo enek ae. Embo tiba sapa iki? Wonten to. Lah niki tiba sapa? Di antara panjenengan kok tiba sapa? Tadi saya katakan wis gak usah milih sak tiba tibone. Karena kita gak ada hak untuk memilih. Wis kembali kepada zikir sing nomor 4 disebut fana'ul zikri. Angko nek wis dikatakan melekat insune Allah di segala sudut apapun iku mengki ngeten. Peno niki mengki ngadepi dua resiko. Resiko yang pertama. Andai kata niku mengki wonten mriku. Resiko yang pertama urusan hukum basyariah iku morat marit. Morat marit mungguhe sapa? Mboten mungguh jenengan. Mboten. Niki mungguh wong liya. Resiko yang kedua. Mesti jenengan iki kena ancuk-ancuke wong liya. Pertanyaan aku, siapkah Anda menghadapi seperti itu? Jari Gusti Allah ini, sing tak sebut kekasihku, ojo maneh urusan dilokni wong, ojo maneh urusan dikucilno wong, ojo maneh urusan anak. Urusan nyawa pun akan dipertaruh. Iki. La khaufun alaihim walahum yahzanun. Lan jenengan kok ngomong bojoe kok kaget. Hei nyun sewu. Ya ana wong wedok lan barang lah ya pek ana wong wedok nang kabeh. Ya sing penting nek jenengan krungu to. Lah ojo maneh urusan dilokni wong, dicaci wong, anak, bojo, nyawa iki dipertaruhkan. Dari keterangan ini maka tidak sayogjanya lah jenengan kali kula niki jawab tidak siap. Sampak
Seibnu Athaillah di dalam hikam kan genahno. Aku seneng dilokne wong katimbang dipuja wong. Antun niku. Iki yo opo yo. Wong kok seneng dilokne wong nek dipuja kok yo ora gelem. Padahal umumi wong iku golek kehormatan lah ngono. Padahal umumi wong iku golek apik di mata wong. Rencene iki teorine wong khos ambek wong am iki siji, Pak. Teorine iki jelas gak padha. Gaya penglihatannya juga tidak sama. Gaya kesimpulan dari semua apapun itu juga tidak sama. Sing paling mendasar yo nek cara wong am iku ndelok makhluke, nek cara wong khos iku ndelok jero jerone utawa jero uripe ngoten. Ya mesti mawon. Dua kelompok iki digembelo ra iso ketemu. Gelut. Nggih, Pak, gelut ae. Sing jarine sing jaba ngomongno jero sesat, sing jare jero ngomongno jaba sesat. Wis. Dadi akhire sing dadi bingung iku ya. Ya masyarakat juga. Yes, bingung. Iki jane sing bener iki ndi to ya? Aku nderek yai kai ngene. Nderek yai kai ngono. Nah, kuwi oleh bingung. Ya salahmu dhewe ta. Ya dolek ana letake kuwi bingung sebab ning nyapa, lho ngoten. Wis, kembali nak nggone dzikir nomor sekawan wau. Nek wis dipapak nono gunung pak jenengan pak, peno iki mestine wis gak usah wedi resiko. Iki sing tak rungokno teko jamaah, sing wis mengadu mayoritas, iku wedi genderu genderuwo. Ana sing wedi jani gendruwi iki awakmu dhewe. Ngaten ta. Gendruwi ning awakmu dhewe. Kula niki kait anu titik. Kaya-kaya kula niku sing dolet jare ngono. Kula paling merinding terus ngalih wis langsung turu gembul bojo kula. Ana sing ngono. Ana sing lagi tapak 10 menit setengah jam. Digowo nang alam liyo wis diketokno aneh-aneh njerit mbadano wis akhire meni wedi gak diteruske. Ampun ngoten memang apa perjalanan jikalau mau jadi kekasih Allah iku memang rintangan kata. Kula mawon mencintai si A. Rintangane makni gak setuju. Bapakne mecucu, ya ta. Tanggane rewen-rewenno. Penolakan dari suatu cinta jangan menjadikan Anda berputus asa. Gunakan peribahasa bila cinta ditolak ibarat ateges nang mriku mboten putus asa ngoten lho. Wis rintangan ning ngajeng sampean rena-rena Pak dhateng Allah. Terlepas dari perkara apa sing sawang sampean sawang jarine urusan gaib. Saiki sing urusan dohir, kadang urusan anak, urusan bojo,
urusan penggawean reno-reno, tapi perlu sampai ngerteni ning kunu yuwe ning Gusti Gusti Allah pun nek sampai duweni ati nyawang Allah ning kunu wis gak ada persoalan. Masih otah sing tadiku urusan goib nyun sewu kula niki asine tiang jerih. Tiang jerih nek kepethuk hal-hal yang seperti itu. Asine kula tiang jerih. Jerih. Tapi bagaimanapun juga jerih itu harus kita lawan. Yang lebih efisien oleh karena sampean iki wis nggawa tauhid. Itu caranya. Akhirnya aku gak kepeduk gendruwo tapi kepeduk Gusti Allah. Aku akhirnya gak peduk aku hamba, akhirnya kepeduk aku Allah temreku. Dadi ning ati sampean ning awak sampean iku wis gak gendruwo maneh. Wis duduk liya-liya maneh kecuali namung Gusti Allah. Pun ngene ku wau. Wis iku wau. Pesan kula mek ngeten tok dhateng jenengan, siapa di antara panjenengan sing pernah walaupun sedilut dideleh zikir sing nomor 4. Wis ning kunu sampean setrumi terus, ada sampean seterek terus. Fana udzikri. Sirnane zikir ning kunu akhire gak ono muncul aku dikir aku sing ing landi wong aku ni hamba wis gak ono wonten mriku. Dadi andhek kata panjenengan iki apa esa iku wis gak ono bahasa dikir wis gak ono wis boten wonten. Makanya ditutup fana uzikri wonten mriku. Ilangi zikir kehambaan manglu sing jarine kudu eling Allah. Iku wis gak ono. Iki sing dimaksud ya kuwi hambane iku wis tau dirinya sendiri. Sopo? Terus ono timbul pertanyaan. Lah nek ngono panjenengan Gusti Allah. Panjenengan Gusti. Berarti Gusti Allah wakeh. Gak iku. Dudu iku maksude. Aja kok anakno panjenengan, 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 panjenengan. Iki kok sampai dengan sendiri. Panjenengan ya panjenengan. Panjenengan, panjenengan, yo panjenengan, kau nok kai panjenengan, kai panjenengan kai, jadi panjenengan kai, yo podo yo panjenengan kai yo panjenengan kai, makanya dalam tuntunan Trinitas itu tiga apa? Tiga pojok apa? Segitiga sama sisi ya. Sama sisi atau sama kaki? Sama sisi. Artinya ini Kristen ini Nasrani. Sebetulnya di situ itu bukan ada tiga. Bukan. Yang disebut dengan Esa di situ. Jadi gak ono telu. Ya mung tunggal esa. Ojo dianggap terus ono telu esane ndak. Dikatakan segitiga itu ada tiga apa? Tiga persekuton. Tapi bukan persekuton. Jane padha sampe ngene, Pak. Iki uripe sak kewan, uripe manungsa. Uripe tumbuh-tumbuhan. Kira-kira
mampu enggak? Sudah enggak Anda itu masuk dalam situasi di mana kayaknya tiga kehidupan itu tidak ada. Artinya iki yo urip ingsun, urip ingsun, urip ingsun. Nah, pertanyaan wonten niku. Kalau situasi ati sampean turun dideleh datang ke ahatan teng mriku, yopo yo apa suatu saat akan muncul iki uripe hayawan. Gak iso genahno uripe Allah. Iki uripe manungsa. Gak iso mengatakan iki uripe Allah. Iki uripe tumbuh-tumbuhan. Gak iso jenengan menyatakan iki uripe Allah. Tauhid iku menuntut dateng jenengan sekirani lafar kobainahum. Tidak ada bedanya. Bagaimana caranya jenengan iki masuk di dalam situasi tidak ada bedanya? Ya mek siji. Jenengan tidak akan membedakan apabila tidak ada yang lain. Bagaimana caranya jenengan iki menjadikan tidak ada yang lain? Itu tadi lho Pak. Jenengan toto dikirimang lho. Sampak tekan dikir sing nomor sekawan. Wis nek wis dikir nomor sekawan terakhir motivasi saya coro setrum penuwono terus. Coro lenggah terus. Dalam situasi apapun ning kuno lungguno terus. Masalah resiko luru tadi iki pasti akan terjadi. Tetapi jangan menjadikan Anda ciut atau pesimis. Jangan. Karena inilah satu-satunya ahli syuhud mengharapkan hal yang seperti